إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Dipun bika halaman 6. Kita mau tolak harian mangke lajeng nambah halaman 7. Halaman 6. Sampun. Pun. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3. Walahum yunsorun. Yung ditahan. 1 2 3. 1 2 3. Walahum yunsorun. 1 2 3. Wa fi dzalikum bala'um mir rabbikum adzim. 1 2 3. Faqtulu anfusakum. 1 2 3. Wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum. 1 2 3. Faqul nabribuhu bi ba'diha. Faqul nab niku dot nggih mboten shot. Faqul nab. 1 2 3. Faqul nabribuhu bi ba'diha. Faqul nab ribu. Faqul nab mboten angsal mantul nggih mboten angsal gebes. Faqul nab ribuhu bi ba'diha. 1 2 3. Faqul nab ribuhu bi ba'diha. Wa yaqtulunan nabiyyina bi ghairil haqq. Nggih ditahan haqq. 1 2 3 ulangi malih. Wa yaqtulunan nabiyyina bi ghairil haqq. Nggih 1 2 3. Hiya mawaqitu linnasi wal hajj. 1 2 3. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Nggih 1 2 3. Wa aqimus sholata wa atuz zakah. 1 2 3. Laisatin nasara ala syai'. 1 2 3. Qad kana lakum ayatun fi fi'atainil taqata. 1 2 3. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah. 1 2 3. Intum bandus sandaqati fani'imai. 1 2 3. Allahu la ilaha illahu. Ulangi 1 2 3. Allahu la ilaha illahu. 1 2 3. Al-hayyul qayyum. 1 2 3. Inna waliyallahu alladzi nazzala kitab wa huwa yatawalla
halaman 7. Nah niki halaman 7 niki 2 baris awal iki enten al huruf al muqatta'ah nggih, yaitu huruf-huruf yang dipakai di permulaan surat yang mana la ya'lamu maknahu illallah. Tidak ada seorang pun yang tahu artinya kecuali hanya Allah. Makanya tenggene terjemahan biasanya tulisannya ya alif lam mim ngono tok. Kadang dikei dalam kurung hanya Allah yang mengetahui maknanya. Nah niki cara bacanya enten sing panjange bentuk alis nggih, nang pirsani nggih. Enten sing panjange bentuk sret ngenten, alif qasirah, srit ngoten. Titik srit ngoten. Nah, sing bentuk alis berarti dibaca panjang sekali. Tanda ini panjang Nah, niku panjangnya ngantos 5 harokat atau 6 harokat. 2,5 alif sampai 3 alif. Nah, sing mek srit alif qasirah tok ngenten iki, srit ngenten tok harokate. Nggih, berarti ya mek 2 harokat utawa 1 alif tok, mboten angsal terlalu panjang. Pun kula waos mangke jenengan langsung. Alif lam mim 2 3. Alif lam mim. Nah, khusus sing enten tanda tasdite, maka huruf saderenge lam niku mime ditahan riyin. Alif lai dhisik, mboten angsal ke m. Alif lam. Nah, mingkeme baru ditahan. Alif lam mim 2 3 diulangi. Alif lam mim. Alif lam mim shad 2 3. Alif lam mim shad. Alif lam mim shad. Enten kol-kolai, burine pancet enten kol-kolai. Karena shad niku nek ditulis shad alif dal. Shad alif dal. Maka nek waqaf makane shad. Ulangi 1 2 3. Alif lam mim shad. Alif lam mim ra 2 3. Alif lam mim ra. Alif lam ra 2 3. Alif lam ra nun shad qaf ha mim. Nah, sing panjang mime, hae namung 2 harokat 1 alif. Ha mim 2 3. Ha mim. Nah niki sing kata sing biasane ten yasinan kata sing tasik kelentu panjang pendeke. Yasin 2 3. Yasin. Nanti sing panjang sine nggih. Yae biasa mawon. Nggih panjang tapi biasa. Yasin 2 3. Yasin. Toha. Hamim. Hamim.
mboten enten tasdite, mboten angsal dimasukno, mboten angsal ham, mboten angsal. Nggih, ha mim. 1 2 3. Ha mim. Lah niki sing ain sin qaf niku nek ditulis dicacah hijaiyah niku kan ain ya nun, ain sin niku sin ya nun, qaf niku qaf alif fa. Maka ten pucuke ain ya nun, nune niku sukun. Maka nun sukun kepanggih sin kudu samar. Dibaca samar dan mendengung. Niku lho sing nun mati atau tanwin yang bertemu selain itu dibaca samar dan nah niki ain mangke maose samar, tenun niki mangke maose samar, tur ditahan mendengung. Sin nggih ngoten. Ain sin qaf 1 2 3. Ain sin qaf. Dadi mboten ain N boten N. Dadi rada samar antara NG ngoten. Ain sin qaf 1 2 3. Ain sin qaf qasin qasim mim 1 2 3. Qasim mim kaf ha ya ain sad 1 2 3. Kaf ha ya ain si. Nah, ulangi mana? Kaf ha ya ain sad. In taraka khairanil wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf. Taruh nafas dulu. 1 2 3. In taraka khairanil khairanil. Nggih, nggih riyen dereng kula terangaken. Khairanil nggih. Niku tulisane ron terus al nggih, ron terus al. Lah ron niku kan nek dicacah dadi bacaan ten Quran niku kadang-kadang wacane niku dicacah. Dadi nek dicacah niku khairon sing fathaten niku lek dicacah kan ra alif nun utawa ra langsung nun sukun ron. Dadi ron niku ngangge ra alif fathaten nggih saged ron, tapi suarane munine niku ra kali nun. Lah nun sukun terus ngajenge kepanggih alif napa hamzah wasol sing niki alif lam qamariyah, alif lam takrif. Maka khairon niki mboten sios diwaca ron, tapi diwaca satu harokat terus pendek khaira. Terus suara tanwine didamel nun sukun alit niku teng ngandhape nggih. Terus ngandhape malih walid malih wonten kasra. Jenengan pirsani enten mboten? Nun ngandhape enten kasra. Dadi maos ing taraka khairanil wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf 1 2 3. Ing taraka khairanil wasiyatu lil walidaini wal aqrabina
bil ma'ruf. Diulangi malih. 1 2 3. In taraka khairanil wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf. Innallaha 'indahu 'ilmus sa'ah. 1 2 3. Innallaha 'indahu 'ilmus sa'ah wa yunazzilul ghaith wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut innallaha alimun khabir. Innallaha alimun khabir. Wa tawalla anhum hatta hin. Wa tawalla anhum hatta hin. Wa absir. Fasawfa yubsirun. Fasawfa yub fa pendek. Fasawfa yubsirun. 1 2 3. Fasawfa yubsirun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Diwangsuli mulai nginggil. Alif lam mim. 1 2 3. Alif lam mim. 1 2 3. Alif lam mim sad. 1 2 3. Alif lam mim ra. 1 2 3. Alif lam ra. 1 2 3. Nun. 1 2 3. Shad. 1 2 nganu mendal nggih. Shad. Ulangi. 1 2 3. Shad. 1 2 3. Qaf. 1 2 3. Hamim. 1 2 3. Yasin. Pendek. 1 2 3. Toha. Nggih. 1 2 3. Hamim. Awas. 1 2 3. Ain sin qaf. Ampun keseso.
ai niku didawat panjang riyin. Aing sing qaf 2 3. Aing sing qaf 2 3. Tosin 2 3. Tosim mim 2 3. Kaf ha ya ain sad 2 3. Tarik nafas. In taraka khairanil wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf 2 3. Innallaha indahu ilmus sa'ah wa yunazzilul ghaith 2 3. Wa ya'lamu ma fil arham 2 3. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada. Bune pendek nggih, bune pendek. Ulangi wama. 1 2 3. Wama tandri nafsum madza taksibu ghada. 1 2 3. Wama tandri nafsum bi ayyi ardin tamut. Innallaha khabir 2 3. Wa tawalla anhum hatta hin wa absir fasawfa yubsirun subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shadaqallahul adzim. Pun alhamdulillah pun khatam. Tapi niki biyen tetep diasta nggih. Nah, kita napa niku tasih belajar beberapa kalimat. Termasuk niki kula sing kesupen niki sing lagu-lagune niku lho. Nah, ten wingking wau kan. Nah, enten jingle Tarsana niku enten lagune niku. Nah, pinjing mawon. Terus sing ten ngene ngajeng napa? Jilid. Oh nggih namung niki tok. Kali enten doane, doa sing kangge lagu. Kula kesupen nganoaken. Niki pun pinjing mawon sing jelas tarsane pun khatam. Alhamdulillah. Pun pindah niki kalih khataman Minahus Saniyah. Bismillahirrahmanirrahim. Walal mu'allif rahimallahu taala wa nafa'ana bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa 'ada alaina min barakati fid dharain amin ya rabbal alamin. Kula wangsuli malih kolom ben sebagai seorang salik utawa murid gitu yang sing pengin usul pengin dumugi tumuju dumateng Allah, salah satu metode sing paling cepet gini ku ngangge zikir. Nah zikir sing ideal niku sakjane kedah ngangge panutan guru. Mergi mangke guru sing saged milihaken jenis zikire, milihaken wektune,
milihaken durasine, kuantitase sepinten niku mangke guru sing paling ngertos hal ahwale keadaan murid masing-masing. Senajan dugine sami, tiyange koyokane sami, kembar bahkan, tapi saged mawon keadaan hatine benten-benten. Makane kedah ngangge terapi sing benten-benten. Kangge metode sing benten-benten. Nah niku kangge zikir niku mangke sing nentokaken guru. Tapi umpami kok mboten ngangge guru, nggih mboten napa-napa. Kita saged piyambak, tapi nggih niku melalui beberapa cara. Sing pertama carane zikire kedah banter. Banter niki ukurane mboten sampai ngganggu wong liya. Sing kita piyambak niki krungu. Nah, banter niku sing kita piyambak krungu. Tur kudu mantep, kudu teges. Pak nek kadang wae wiritan utawa maca Quran, rada suwe kan apa maneh karo banter rada teges niku kan ngelak. Nggih ngunjuk mboten napa-napa. Dadi tengah-tengah wiritan ngombe niku kan mboten batalno zikir. Beda arek salat. Nek salat jenengan terus tengah-tengah ngombe ya batal. Wong niki nggih, wong niki kan namung zikir biasa. Dadi masya jenengan la ilaha illallah kesel ngunjuk riyen. Mangke nglajengaken malih mboten napa-napa. Nah, kedah mantep kudu banter. Mangke niku sampai saged merasuk tenggene manah kita. Sing sampai kita berada di situasi kita niku ten ngersane Allah. Sampai Allah dadi masyhuduk. Dadi Allah niku masyhudak. Dadi koyok-koyok niki namung koyok-koyok rasane niki lho. Rasa ten manah niku koyok-koyok ten ngersane Allah. Tur mangke saged meresap ke seluruh anggota tubuh sampai koyok-koyok rumongsane sing zikir niki mboten namung lesane tok, mboten namung atine tok, tapi sekujur tubuh mulai ujung rambut ujung kaki niku zikir sedanten. Rasane sampai ngonten. Kula nggih dereng nate ngrasaken koyok ngono, dereng nate sami. Tapi niki diterangkan koyok ngonten niku. Nah niki mangke nggih butuh latihan terus. Terus kemudian niku mangke diajekne anggene istiqomah anggene zikir. Terus zikir niku butuh banter kenging napa? Nah, dik wingi diibarataken ati niku kaya watu. Nek watu niku gembuk atau nek guru kula ngibaratno paling gampang niku sawah nggih, sawah. Soale kata petani dadi gampang nyeritakno masalah sawah. Sawah iku kan ana lemah sing watos, enek sing gembuk. Kira-kira sing gampang ditanduri niku sing atos apa sing gembuk? Sing gembuk mesti. Nah, sing atos niku nggih saged mangke ditanduri tapi leren digejoh riyin. Kali linggis, karo pacul. Wis pokoke kudu ditutuki sora. Kudu ditutuki nemen. Lah, semanten ugi manah niku. Nek umpama enek watu watos terus jerone watu niku enten toyone. Tiang badhe mendhet manfaat toyone niku kan boten saged mergo tang jerone watu atos. Carane saged ya kudu digejroh karo barang sing atos pisan, karo linggis. Tur kudu banter. Nah, ibarate kaya ngonten niku manah kita sedanten. Nek tasik watos, maka zikir ya kudu tenanan, ya kudu banter pisan. Ya kudu teges, ya kudu mantep. Ben ngejrohi tanah sing atos supaya dadi gembuk ben iso ditanduri. Supaya banyu sing nanjure watu niku saged medal sangka pecahe watu. Nah niku ngibaratno sampai ngoten. Terus malih zikir niku nek saged sing paling mandi, sing paling gampang nyampeke, nggih niku kalih jamaah. Nah niki sing insyaallah mangke dalu kita laksanakno nggih ten Karangasri. Zikir niku paling sae tur paling cepet ngilangno penghalang-penghalang zikir niku kalih jamaah. Dan niku sampun kesepakatan para ulama salaf, ulama khalaf nek zikir niku sunahe ngelakoni jamaah baik ten masjid utawa ten liyane masjid. Tanpa ada pengingkaran dari satu ulama pun. Sedaya ulama sepakat nek zikir ten masjid atau ten lintune masjid kali jamaah niku hukumnya disunahaken. Nah, dek wingi Imam Al-Ghazali ngibarataken kaya adane wong siji karo adane wong akeh. Sing luwih memecah
angin atau memecah situasi tenggene napa ruang hampa nek kita pas wayahe nang kampung niku luwih banter luwih nyampe ten kita nek sing ngadzan wong akeh daripada wong situk tok. Terus mriki disebutaken wa kadzalika dzikrul jamaah ala qalbin wahid aktsar ta'thiran fi raf'il hijab hujubi li kaunil haqqi ta'ala syabha al qulub bil hijara wa ma'lumun annal hajar la yang kasiru illa bi quwwatin jamaah mujtami'ina ala al qalbin wahid. Nah kados wau ati diibaratno kaya watu. Sing watu iki nek umpama digejro karo lenggis siji ya iso pecah tapi suwi. Tapi lek sing gejroh niki kathah linggis, kathah wong sing melok bantu gejro watu niki maka luwih cepet pecahe. Nah, ati niku wonten, luwih cepet iso gembuke nek dienggo wiritan wong akeh, kali sareng-sareng. Manfaate napa atine gembuk niku? Adik wingi diaturaken. Ati niku nek gembuk siji gampang nampa hidayah. Gampang nampa mauidho. Gampang nangis ngerasakno lezate ibadah. Nah, kita kan mboten saged, Bu. Nangis ngibadah dijaluk direncanakno iku ora iso. Malah koyo sandiwara. Nggih. Wong kok rencana kok bengi aku tak sembayang nangis nang Allah. Halah, sinetron niku. Iku ya iso tapi ya sinetron pura-pura. Tapi nek terus kemudian ati niku wis gembuk, ala ora usah direncanakno. Ngresepi bacaane tok niku wis iso nangis. Ngerti maknane nangis. Eling dosane nangis. Kita kan nangis pendak nek wayahe tunggakane arek-arek akeh. Terus wayahe ditagih. Dadi sembayang nangis, Bu awakmu sembayang kok nangis mergo khusuk ya ora. Sing tagihane wis akeh iki. Wis alhamdulillah mari ngene jagongan wis rada entek iki. Wis rada sepi. Wis rada aman. Pun li'anna quwatal jamaah syaddu min quwati syakhsin wahid fa in qila ayyuma afdal. Nah terus lajeng niku nggih jamaah banter mantep teges terus kali jamaah. Terus masalah lintune malih. Zikir la ilaha illallah tok. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Karo ditambahi Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niku sayan pundi? Sing la ilaha illallah tok utawa sing ditambahi karo Muhammadur Rasulullah. Niku secara zikir apik pundi? Apik la ilaha illallah tok. Soale nek ngangge Muhammadur Rasulullah niku mboten zikir. Tapi niku ikrar syahadat nggih. Nek ikrar syahadat kan kudu loro. Ya asyhadu alla ilaha illallah, ya wa asyhadu anna Muhammadar. Nek secara syahadat memang kudu wajib. Nek cuma asyhadu alla ilaha illallah tok terus mandek ora sah. Ora durung diarani wong Islam. Tapi nek niki kan mboten bahas masalah syahadat, niki bahas masalah niku luwe apike ngangge la ilaha illallah tok mboten usah ditambahi Muhammad Rasulullah. Bukan masalah Muhammad Rasulullah nek elek mboten. Bukan niku masalahe. Nah niki kula aturaken. Niki rumiyin pas kula ngaos niki ugi dibahas ten gene kitab tauhid niku Dasuki niku nggih dibahas sami kados ngene. Ten wingking nggih ten masalah bab zikir niku diwaos diaturaken masalah la ilaha illallah tok utawa ditambahi karo Muhammad Rasulullah. Fal jawab utawi jawabane al afdal fi dzikri salikin la ilaha illallah duna ghairiha ka usah ditambahi hatta tahsulalahum al jam'iyah ma Allah taala bi qulubihim fa idza hasalat fal amru dhahir wa idahu dzalika anna Muhammadar Rasulullah iku ikrarun kata la Muhammadur Rasulullah iku ikrar fal ikraru yakfi fil umri marratan wahida la ikrar pengakuan syahadat iku cukup umur hidup pisan. Tiyang iku nek diarani pengen Islam niku kan cukup syahadat ping pisan mboten bendino. Tapi nek zikir bendino tiap waktu bukan hanya bendino tiap waktu. Wal maksud min tikrari tauhid kasratul jala li hujubin nafsi qaluhu ma'at taqdim.
Pun. Dadi la ilaha illallah niku luwih apik timbang ditambahi Muhammad Rasulullah dalam hal zikir. Ampun salah paham lho nggih. Dalam hal zikir. Karena lek wis la ilaha illallah tok niku kita mboten melibatkan liyane Allah. Dadi pikiran niku namung fokus, ati nggih namung fokus namung ten Allah tok wis dikirim. Mboten ditambahi napa-napa. Dan ketika kita sudah mengucapkan la ilaha illallah, zikir la ilaha illallah, niku secara otomatis zikir itu sudah mencakup semua syariat-syariatnya Allah. Semua napa niku hal-hal yang diperintahkan maupun yang dilarang Allah, termasuk masalah Kanjeng Nabi Muhammad sebagai Rasul Allah. Niku wis lebeten mriku ngoten lho. Secara zikir. Makanya mboten usah ditambahi. Engko lek ditambahi kok tambah dawa urusane. Wa Abu Bakar Khalifullah. Mulane akhirnya nambahi Abu Bakar, nambahi Umar, iso nambahi Nabi Ibrahim barang. Ah, dawa malah wong iki zikir. Zikir niku kan fungsine memusatkan jiwa raga kita nggih. Kangge eling menyadari tenggene ngersane Allah. Wis titik niku tok, mboten usah diganggu kali liyane. Pun sakniki adape zikir malih. Ma'at ta'zimi ayyajibu 'ala dzakir ayastahdira azamatal haqqi tabaraka wa ta'ala qabla syuru'i fi dzikri. Sadurunge zikir niki kita sing badhe zikir niki menghadirkan keagungane Allah ten ngarsane kita. Rumangsa nek kita niku kate sowan ten ngene Allah. Kate lenggah ten ngarsane Allah, kate sowan nang Allah sadurunge nglakoni zikir. Makane kula rumiyin pas awal-awal istighosah kula kan sering matur monggo ditata niate riyen, sawering ngoten awal-awal. Sakniki pun kula anggap jenengan pun apal ya wis ditata dhewe ngono lah. Nata barisan saf madhep kiblat niku nata fisik, nggih kan? Nata fisik. Tapi sing luwih penting malih nggih nata manah kita. Dadi fisike ditata, safe ditata, atine ditata. Aku iki kate sowan ngarsane Allah. Wis ra usah macem-macem, ra usah nggawa warna-warna, apa-apa sing durine atau selain zikir niku didelek sik, ditinggal sik. Karena masalah niku mbok jenengan beto nang ndi-nang ndi, mbok jenengan eling-eling nang ndi-nang ndi, ra bakal mari. Jenengan salat eling masalah, masak eling masalah, wiritan eling masalah, mari tak gak masalah. Pancet tambah ngeluh jenengan. Ngentekno panadol akhir. Nggih bolak-balik, ya wis ngewelu ya, mbok pikir. Mergo mbok pikir, masalah ora usah dipikir, dilakoni. Allah niku mboten ngengken kita mikir masalah lho, ngapunten. Allah ngengken kita nek oleh musibah nggih terus istirja balik ten ngene Allah terus gedekno sabar terus dilakoni sak derma tawakal ten ngene Allah wis dilakoni mlaku ngono. Nah kaya sakniki lagi BBM mundak apa-apa rada angel untuk larang. Ya buktine jek iso bacaan kok. Yo alhamdulillah lho kandhan. Rahasiae lho makane dilakoni, Bu. Lu tetep dilakoni. Aku lah kadang mikir lek secara menungso, kita kadang mikir. Iki nek wis pas wae ten ngene Pak napa Mbah Jowi dik wingi. Lah yo dik wingi kula ndugi kok sengaja kula jarak memang ndugi terus ngomong. Piye Mbah Jo, mboten antri pertama napa? Kula godhong nggih. Iya Pak akhire cerita, mereka sami antri golek solar nggih angel macam-macam gini. Kula godho, cek gawe obrolan biasa. Lah akhirnya tapi pas wayahe ngaji ya penak. Wae sing maca surat Al-Mulk ya enak. Wae ndonga ya enak. Yo mari yo nok mangane yo. Wes mboten usah kuwatir jenengan. Mboten usah apa ana donya niki? Mboten namung Indonesia tok lho iki. Apa ana donya niki warna-warnane donya. Wis jenengan adepi kaya pelangi ngono ae. Ya wis dilakoni. Ya susah nggih susah, menungso kan entek susahe. Tapi ra usah diterus terus nih, ra usah digawa nang ndi, salat digawa, ngaji digawa, wae tabuhan latihan ya digawa. Tambah muangkel. Lah apa kok muangkel? Pertama mundak walah malah jebol. Mboten usah, santai mawon pun dilakoni wis. Wah kalau jenengan ningali jenengan rutinane jenengan masuk kan jenengan rutinane kan muter-muter gitu. Lah ya ibu-ibu iki dolinane nang kono dolinan, nang kene dolinan. Nah sakniki
Dadi wis ora gagas bah nang kono mundhak apa piye-piye, wis pokoke dilakoni. Nggih pokoke dilakoni, pokoke dilampahi riyen. Wis pokoke dilampahi. Kita niku nggih, secara sejarah Indonesia niki pun bangsa sing kuat lho nggih. Kita niki bangsa Indonesia bangsa sing kuat. Kula mboten masalah napa-napa masalah demo napa-napa mangke kula bahas teng ngene badhe istighosah. Tapi sing jelas kita niki bangsa kuat, Bu. Kita niku diantem masalah bolak-balik lho. Ket mulai zamane penjajahan pirang puluh tahun gitu. Nggih kan sampai ten sejarah diwastani 3,5 abad dijajah kali wong Indonesia lho karantek. Dijajah, dipateni, dipaksa, dijak Rodi, dijak Romusa kali Jepang ya ora entek ya. Ya urip ya. Biyen jare mbah-mbah cerita mangane tiwul, mangane sego arang ya urip ya. Ya sampai saiki yo anak yo 6, 9, 11, 12, ku akeh-akeh yo. Mangane tiwul tapi anake akeh-akeh. Anak lho epi. Lah terus genti zaman PKI nggih mboten. Zaman PKI medeni ini koyo ngono. Yo tetep urip awak dhewe tetep mangan yo. Biyen tau ngalami zaman sing puncake zaman krisis moneter nggih 98 niku. Wah, gak karu-karuan. Sing nang Jakarta wis penjarahan piye-piye awak dhewe ya santai mawon gitu wis dilakoni. Delok berita istighfar, masyaallah, ngibadah. Mari ngono ya berlalu. Digenteni Pak Habibie, kemarin ono genti maneh. Gus Dur. Wis wolak-walik donya kita lampahi bolak-balik pun. Jenenganipun ngrasakno pirang-pirang wolak-walik wis. Diantem bolak. Zamane SBY mundak nggih nate nggih mboten. Zamane Pak SBY mundak nggih nate. Zamane Pak Jokowi mundak-mundak nggih nate. Barang mundak nggih nate. Zaman saiki mundak ya wis biasa wis nerusno sing biyen ngono ae. Ya kulinane mundak ya mundak ngono. Pokoke dilampahi. Pokoke dilampahi terus. Nah, niki mangke badai, istilahnya badai. Dilampahi buade koyo macem-macem ini dilampahi. Engko ya jenenge udan, jenenge badai. Ya leren-leren dhewe nek wayahe leren ya leren. Mesti berlalu. Umpama toh ngeten ngapunten nggih. Umpama toh rega-rega wis kadung mundak ra iso mudhun. Apa angele Allah ngundakno rezekine jenengan. Nek ngoten nggih. Apa angele ngoten lho. Dadi senajan barang-barang regane mundak ya tetep tumbas lho jenengan. Ya tetep dahar, ya tetep kelambenan. Mosok terus marung jenengan ngedol kelambi. Mboten nek kula alhamdulillah lho. Rega mundake koyo ngono kula tingali wong ya kelambenan kabeh. Ora terus mari ngono ngedol kelambi nyos udo sak dalan-dalan. Kula bayangno ya rada lucu. Mboten alhamdulillah wis ta lampun dilampahi mawon nggih. Nah niki sing napa niku pas wayahe zikir nggih ngoten ditata riyen manahe. Masalah-masalah napa mawon ditinggal. Dan bahkan nek kula tambahi malih. Masalah niku mboten kula beto pikiran, mboten kula beto masalah. Yo kepikiran nggih nate lah. Tapi kula damel ndonga tak saestu. Ya Allah Indonesia lagi koyok ngenten. Pemimpin kita lagi koyok ngenten. Diketokno borok-boroke koyok ngenten. Ya Allah, mpun lek jenengan pancen napa niku ngersakaken paringi hidayah, enggal paringi hidayah. Nek pancen boten, ya jenengan ilangi boroke ya wis. Nggih. Mangke kula bahas teng kene istighosah. Tiyang nu lek iso dikei hidayah, muga-muga diparingi hidayah. Nek gak iso yang ndang dibubarno kali Allah. Kaya kena ngendangi wong lara ibu. Ngendangi wong sakit. Niku lak muga-muga dungane kita ten Allah. Ya Allah nek niki pancen tasik ditakdir umure dawa, muga-muga enggal diparingi sehat. Caras kan ngoten. Nek pancen niki mboten dikersakaken dawa ya mugi-mugi diparingi pejah husnul kan ngono. Ya pejabat pemimpin lek iso dikandani, iso diparingi hidayah dan berubah dan tobat. Nek ra iso ya ndang takziah awak dhewe ngono. Kan penak, Bu. Ngono, nek takziah lan ditentokno ngono. Wis ngoten mawon, mangke pasrahane Allah. Oleh ndongakno ngono, oleh. Mergo ngapunten pemimpin niku nek sekali zalim, zalime mboten namung nang awake dhewe, tapi zalime nang wong akeh. Zalim tingkatan, Bu. Pak Kanjeng Nabi niku kan nyepuroan, bahkan ndongakno kaum Allahumma di qaumi fa innam la ya'lamun. Niku mergo Nabi dilarani awake dhewe.
In udhiya ya'fu wala yu'at. Kanjeng Nabi nek di larani awake dhewe ya mboten bales, malah nyepura. Tapi nek sing dilarani niku wong akeh, wong liya apa bahkan wong akeh, hakul muslimin. Oh, Kanjeng Nabi mboten trima. Nah, kita niku nggih ngoten. Nek kita dhewe sing aku dilarani rapopo wis. Aku dielekno, aku difitnah, aku dijahati wong wis rapopo wis. Ya dibales oleh. Di sepuro ya mboten napa-napa, monggo tambah sae. Tapi nek sing dijahati niku wong liya, dulur kita, bahkan wong muslimin, oh kita dianjurkan, justru dianjurkan, diperintah untuk marah, diperintah untuk ndongakno. Nanggone wong sing makane ten pucuke istighosa niku kan enten ya Ghaffar ya Qahar ya Dzal Batsi Syadid khudh haqqana wa haqqal muslimin mimman dolamana was muslimin wa ta'adda alaina wa alal. Mangke kula bahas niku rumiyin nate kula bahas teng ngene istighosa bapak-bapak terus teng kene daleme Pak Bas. Mangke kula bahas maneh karena kondisi politik lagi koyo ngenten. Mangke kula bahas. Mboten napa-napa kangge meluapkan niku wau. Karena sing didolimi mboten wong siji loro sak Indonesia kena napa niku kena imbas koyo ngenten niku. Pun dadi sadurunge zikir ditata riyin ngegungno Allah nggih. Kaya kita lagi sowan teng ngene ngersane Allah, ora usah macem-macem, ora usah nggawa warna-warna, kita khusyuk anggene zikir. Qala Syekh Abu Bakar Al-Kinani rahimallahu taala, min syartiz zakir ayyas hibahu al-ijlal wa ta'zim lahu wa illa lam yaflih sahibuhu fi maqamatir rijali. Saderenge syarate zikir salah setunggale niku kudu ngegungna Allah riyin. Nek mboten ngonten maka piyambake sebagai wong sing zikir niku mboten saged dumugi ten ngene makame para rijal. Rijal niku waline Allah. Wa kana yaqulu wallahu laula annahu ta'ala farada alayya dzikrahu lam tajarratu an adzkarahu ijlalahu mithli yadhkuru al-haqq ta'ala wa lam yasul famu bi alfitahu masyaallah nggih. Sakjane ngenten nggih. Allah niku kan merintahno kita supaya zikir nggih kan. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikron katsiran niku jelas. Kita diperintah Allah wong iman zikir nang Allah zikir sing akeh. Kok kita kon zikir. Umpama kok mboten enten perintah niki, maka Allah akan menetapkan peraturan, maka Allah berhak menetapkan peraturan. Ra oleh nyebut lisan endi ae, gak ana siji lisan sing patut nyebut asmane Allah. Mergo lisan kita niki masyaallah, mumpun jibrat dosa kabeh. Rata-rata kita lesan niku pun jibrat dosa. Ngrasani ping pira, ngilokno ping pira, misuhi ping pira niki isine niki maksiat tok lesan niki. Maka lesan niki mboten patut mestine mboten patut nyebut asmane Allah sing suci, mestine mboten patut. Barang welek kok nyebut barang sing sae, barang sing suci, mboten mungkin. Tapi karena kasih sayangnya Allah, maka kita justru diperintah wis jibrat-jibrat ritek ra masalah. Wis ndang nyebut Allah. Wah niku nek diresapi kaya ngoten kula riyen nate diwancani guru kula. Ya bener ya. Wong iku sakjane gak patut lho. Nyebut asmane Allah yang mboten patut. Mergo kita niku jibrat dosa mestine sing disebutkan maha suci. Sing mestine sing nyebut ya suci. Kaya mlebu masjid lho, Bu. Wong masjid niku kan hukume panggonan suci. Mboten angsal wong lek mboten suci mlebet masjid. Makane wong hadas gede gak oleh mlebu masjid. Terus kemudian nek umpama kita lagi hadas cilik, kan dicepaki kamar mandi wuduan nang ngene jabone masjid. Sing supaya kita suci sik ben mlebu mestine kaya ngono mestine. Mboten saged mestine kita ten Allah, mestine kudu tobat sik. Tobaté ping pinten? Ping 1000. Mestine niku lesan iki mestine lek kabeh zikir nang Allah, nyebut asmane Allah pisan Allah, mestine kudu tobat sik ping 1000 baru nembe patut. Tapi Allah mboten ngonten. Saking sayange Allah, wis ra usah tobat sik ra apa-apa, nyebut sik.
Engko kanthi nyebut niki wis dianggep taubat kalih Allah. Termasuk mangke ditambahi kali taubatan nasuha. Wa jama'u ala anna man lam yatahaqqaq bi adabi dzikri wa hiya 20 adaban fa ba'idun alaihi al-fathu. Niki kula sing dereng saged nemu nyacai jumlahe. Adabe wong zikir niku ten mriki diwastani niku jumlahe kali dosa. Kali dosa tata krama. Sing kula catet ten mriku, sing diaturaken ten mriki mboten diparingi nomor. Makane apakah niku sudah disebut 20 niku sudah lengkap atau masih ada tambahan dari lainnya niki kula mboten semerap. Kula namung ngumpulaken sing saking kitab niki mawon. Wa min wajibati dzikri at-taubah min kulli ma la ya'ni qabla syuru'i fi. Nah niki. Sakjane memang kewajibane sadurunge zikir niku nglampahi taubat. Nah taubat niku rata-rata ngangge lafaz napa? Nggih kan? Astaghfirullahal mestine ngangge lafaz niku. Rumiyin nanti enten perdebatan. Dhisik endi apike? Dhisik endi ngawiti zikir kalau astaghfirullah karo la ilaha illallah. Niku nggih enten perdebatan. Sing siji ngarane ya apik astaghfirullah sik. Mergo niku minangka taubat sadurunge nyebut zikir. Sing sebagian nggih nyebut yo apik langsung la ilaha illallah. Mergo niku adalah apik-apike zikir. Karena istighfar niku yo napa meskipun dianggap sebagai kalimat taubat niku yo termasuk zikir. Lah zikir sing apik niku ya wis dadi siji nanggone la ilaha wa kasratu syukri ba'dau. Mantune zikir kita ngraos syukur alhamdulillah pun diparingi Allah kemampuan saged zikir. Nah ngeten Bu nggih. Kita pas wae istighosah nak panjaluke kuwatah nggih. Sampai kula nyebutaken khususon hajatina fidini wa dunya wal akhirah nyebutno khususon hajatina ngeten kita sebutno hajati kula nggih mboten semerap hajate jenengan tapi koyane akeh koyane. Soale Pak rada ngwene kula nikali rung iya kula nggih ngoten soal ya Allah njaluk ngenten ya Allah njaluk ngenten. Nah ngenten niku mboten napa-napa pas wae donga ngoten niku sret mantun ngoten pun mantun ditutup pun nggih pun mantun tutup terus pun sholawat niku wau badar niku terus kita ngerasa alhamdulillah. Alhamdulillah mergo napa? Mergo ditakdir Allah saged nderek istighosah. Karena ngapunten wong nganggur akeh, Bu. Kuatah wong nganggur kata tapi ra kabeh wong gelem melu istighosah. Banyak orang yang punya waktu luang. Yang waktu luang itu mboten digunakne kangge zikir tenggene Allah. Lah kita nu dipilih Allah, dipanggono Allah nanggone panggonan mulya, masjid musala. Terus dikengken nglakoni penggawean mulya, nglampahi zikir Oh berarti kita niku pun istimewa. Makanya kita niku dengan sudah melakukan istighosah, kita niku sudah sepatutnya ngucapno alhamdulillah. Senajan to kajat sing kita donga wau dereng dikabul Allah. Nek guru kula ngaturaken, ya Allah kula niku pun matur nuwun jenengan dadosna kula pun saged ngenten niki pun matur nuwun. Dene penjaluk-penjaluk kula nek jenengan kabulna nggih alhamdulillah malih. Nek mboten nggih mboten napa-napa. Wong ditakdir ngenten mawon niku pun dadi kenikmatan ageng kangge kula. Ngoten lho. Dadi dengan kita saged istighosah, dengan jenengan saged salat, saged ngaos, saged ngelok khataman, macam-macam saged nglampahi ibadah pada umumnya. Niku wis matur suwun alhamdulillah. Makane tiyang bakdo zakat, bakdo sedekah, mestine bakdo zakat, bakdo salat niku jenengan matur alhamdulillah. Wis diparingi Allah kemampuan iso sedekah, iso apa zakat. Karena tak delok bolak-balik Ustaz Idam penggaweane nerimo tok. Ora tau bancaan tapi yo penggaweane nerimo tok. Lha makane jenengan mestine luwe alhamdulillah. Kula sing nerimo alhamdulillah. Apa maneh sing jenengan sing nglakoni amal saleh kan jenengan. Kula iku nampani amal saleh jenengan.
Lha ya nek boten biasa mah. Kula mawon sing nampani berkate jenengan wis alhamdulillah. Apa maneh jenengan sing paring tambah luwe alhamdulillah ngono lho maksud. Jadi sakjane jenengan mboten usah ate aku mari istighosah aku mari ndonga ngene-ngene tantenane engko kapan. Mboten usah arep-arep niku. Wis iso ditakdir nglakoni donga istighosah ibadah wis alhamdulillah. Wa adamu syurbi aqibahu. Terus wa adamul istighal bi jami'i huquqil khalqi illa ma kana aunan ala sayri. Pun wa hadza akhiru ma yasara Allah taala bi jam'ihi alal wasiyah as-siniyah. Wa as'alullah ta'ala min fadli ayyan fa'a bihi kullaman waqafa alaihi wa ayastura fadhaihana fid darain wa alla yu'ajilana bil uqubah wa ayyusalliya wa yusallima ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq ومن شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه بما زاد يا ربنا لك
الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتدائرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بعمدك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغاية من جميع خيرات الحياة وبعد الموت اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم اجعلنا سنة قبل ومن قرأ من سورة الفاتحة ومن سورة الإخلاص ومن سورة المعوذتين ومن فواتح البقرة وأوسابها ومن آية الكرسي وأخواتهم البقرة في هذا المجلس زيادة منا وأسنا ورحمة منك ناسنا بركة شاملة على حضرة نبينا وشفيعنا على محمد صلى الله عليه وسلم إخواننا علماء العاملين والشهداء والصالحين والمصنفين والقرون فاسم علماء المجتهدين خصوصا إمام أبي حنيفة وإمام مالك وإمام الشافعي وإمام حنبل وإمام أبي الحسن الأشعري وإمام أبي منصور الماتريدي وإمام الغزالي بن جلال البغدادي وإلى جميع الأولياء عبد القادر الجيلاني وحسن بن الشاذلي وإلى الشيخ إبراهيم المدني الشيخ عبد الله الشعراني وإلى جميع المسلمين في إندونيسيا كل من جميع مشايخنا وجميع مشايخنا سادة المسادات وجميع تلامذتنا وأزواجهم وأولادهم وذريتهم وأسرتهم آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأهلنا وخالاتنا وأصولنا وفروع سبب المسلمين وذوي الحقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والأحياء منهم والأموات اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واسع مدخلهم واكرم نزلهم ونور قبورهم ونقيهم من الخطايا كما قدمنا بأننا جنات وامدلهم دارا خيرا من دارهم واهلا خيرا من اهلهم وزوجا القبر وعذاب النار اللهم لا تحرمنا جرم ولا تفتنا بعد واغفرنا ولهم اللهم انزل الرحمة والمغفرة والنعمة والشفاعة على أهل القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ارفع لهم الدرجات وكفر عنهم السيئات وضاعف لهم الحسنات اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل حفرة من حفر النيران ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا منورا وعن كل ذنب لسانا ذاكرا وبدنا صحيحا وعلما نافعا وعملا مقبولا وولدا صالحا ورزقا حلالا ورزقا بركا إنما كنا إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير وحمد البشير نذير اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا بالإسلام اللهم اختم لنا بالإحسان اللهم اختم لنا بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة وزيادة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي بارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة. Alhamdulillah kitab sampun hatam. Dek menawi jenengan gadah usulan ngaose dilajengaken napa dibuyarne monggo. Lajengaken. Nggih. Nggih lanjut. Mangke kula pilihaken kitab sing rada ana critane nggih. Niki rada kan memang niki rada dhuwur memang. Kula dhewe tuwipis tapi wah bedurung akeh sing durung iso ngakoni kula niki. Sing cerita-ceritae insyaallah sing saged kita pendetel apa tulodo nggih. Enten nggih enten hikmah-hikmahe, enten cerita-ceritae niku termasuk ten pondok kitab favorit niku. Mangke kula padosane ten dalem nggih termasuk di istikharah riyen mangke sing cocok kangge jenengan napa mangke ya. Enten sing tanggletaken dak deringe ditutup. Oh, masalah Al-Fatihah. Nggih, siap. Nggih insyaallah nggih. Nggih, tarsana nggih, tarsane bimbing tetep diasta nggih. Jadi tetap diasto kita tetap napa niki mutolaah. Tur mangke insyaallah kula pikantuk informasi sing kapanane niku mangke Juli awal enten undangan wisuda tarsana. Saking kecamatan satu kecamatan dipendet 7. Nah, 7 niku ya antara mriki kali mriku mangke napa sing mriki 3 sing mriki sekawan napa pinten. Mangke kula pilih. Terus sing dipilih kudu gelem. Ra oleh nolak. Sing dipilih kudu gelem ra oleh nolak. Napa? Mangke nggih. Pun. Monggo kita tutup kanthi wawasan salawat naria. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala
sayyidina Muhammadin milladhi tanhalu bil 'uqadu wa tanfariju bil kurabu wa tuqadha bil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.